Iki instruksi langsung dari Bapak. Monggo keluarga besar. Iki selembar digawe rame ya Mas, keluarga besar arep joget kabeh. Monggo Pak, monggo. Monggo. Anak lanang lanang dhewe, anak wedok wedok dhewe, anak wedok tak godange besok gede pinter nyambut gawe. Monggo keluarga ageng Bapak Saimin. Aduh sayang, aduh sayang, darah desa Keluarga ageng Bapak Hajat, Bapak Saimin balasan ibu. Ageng. Mbak Wilis, joget Mbak Wilis. Pintar nyambut gawe, aduh sayang, aduh sayang, regenjen momotamu, nek ra dijejeng ora bisa mlebu, kaya ngene rasane nongko. Monggo sedherek-sedherek saking Bapak Saimin, Ibu Sunarsih, kula suwun wonten ing sangajenging pelaminan. Kaya ngene rasane nongko, irang
Gedang anak sampun. Apalagi Bapak lagunya? Ayo yo Mas, miring miring miring. Ayo rene Mas. Mangga buje, kataran pinarak beksan mangga lho. Apa setiane kelakon? Ayo dek Mas, kijeng mireng kijeng mireng ngetan paling muwon apa setiane kelakon ayo dek kijeng mireng ayo dek kijeng mireng blarak disamperke mae cerah kok ora ngapirke ayo ndak koyo ngene rasane nongko kurang lagi tambahi kula koyo ngene rasane wong tresno dina wengi katon oto ayo Mas miring ayo Mas penak miring Lamu Mas, ayo yen ketemu. ayo dek kijeng mireng ayo dek kijeng mireng mangan graji antek limo salat kaji jaga agama dari mana datangnya lita dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati Ayo Mas. Ayo, Dek. Kijeng miring. Ayo Mas, penak miring. Gregeng momot tebu. Rati jembeng, rapi soblebu. aduh duh Kolam kali, Heeh. edan yo kali, tengah-tengah ono uwote. Netek kemati, kula kemati yo Mas, aku pilih yo jakane. ayo dek Ayo Mas, kijeng mireng ayo dek kijeng mireng tembok tengah jalone jare kapok kok njaluk maneh ayo dek Mas. kijeng mireng ayo dek kijeng mireng pring kuning cagak radio yen ora jangkeng ora iso jero ngono lho Ayo Mas, kijeng miring. Ayo Mas, kijeng miring. Miring ngimun lengan, duka jejer, nggo tombo kangen. Dari Kalau mana? ireng, lambe yo ireng. Sendal jinjit, kacamata. Aku seneng, kowe yo seneng. Rade duit, minggat kono, Mas. kijeng miring sampun katuraken Bapak ingkang saking Sragen nggih kene ayo ibu-ibu iki disupport ngono lho Ayo. monggo Ayo rene lho Mas. Ya Allah, ketemu. kene Oh, ya Allah. Ya ampun. Ayo. Bujeng. Ayo. ayo kene kumpul sing Ayo toh. sing pundi ayo
manis dek kowe pancen manis tambah manis yen kowe ora nangis yen peseman manise aku kule madu bisa gawe adikku monggo lho Kang Mas ayo ayo wong loro ayo nang ngarep kono ayo nang ngarep ayo Mbak Hera sini Jong jenenge kempul ngalor ngidul sampeyan jawen digendul iya ronje aku tresno kowe ini tak golek penyanyi Fitri ngerti Mas Gedhok seneng nggodhong iya ires gulane batu DFI manis kelemot dadi bojoku ayo to jogetan kene lebih rame matur banun ya Bude sing sake Bekasi yo keluarga besar Bekasi ayo Bude Mang Daharin dahar kecake manis dek kowe pancen manis tambah manis yen kowe ora nangis yen peseman manise aku kule madu bisa gawe rontoke dompetku ayo Bekasi kumpul kembang melati dironce-ronce setengah mati aku tresno kowe Pasar turi mas neng Surabaya Fitri ngerti sampeyan seneng nggodhong iya ires gulane jauh gede Fitri manis sing duwe sapa memang lidah mas tidak bertulang pandai bersilat yuk di bonus Mas ya wong lanang ayo ya dari Bekasi bapak-bapaknya mana nih keluarga besar Bekasi sayang
matur Enes yen meseman manise aku golek madu bisa gawe krantoke jantungku Enjan kemas sampeyan niku ganteng Tambangan ayen orang seneng Geng sok asik mas jenenge kampung Ngalor ngidul sampeyan jawani kendul gombang mlatine dironce-ronce setengah mati aku tresno kowe Resi-resi gulane batu Gede fitri manis gelem dadi pacarku Memang lidah malas tidak pada bersilat iku watake wong lanang Ini dari boten kersa dikan nyanyi nggih Sembah nuwun Pak Arno. Nggih berkah selalu amin semoga acaranya lancar Monggo beksa lho Bu. Salti monggo lho. Monggo Bunda. Tipes-tipes mawon mboten napa-napa. Hadek jaman perjoan njur kelingan ana lanang mbiyen tak openi saiki ana ayo Dek jarene wis matang keturutan sing digadhah saiki ndang gunung tak cadongi teko canggung yen mendung tak silih capek gunung nah iki Bapak rawuh dilanjutke Pak ya Ayo. Dah. Ayo. Sekar bisa nyawang gunung desa dadi raja dene ora ilang bone padha lara apa Generasi Production. Urbaya Audio System Foto live streamingnya Indonesia Digoyang Pak D
Boten napa-napa mriki. Syukur ayo. Nggih. Ngene iki lho. Kenapa? Sing dadi aku senenge ngene iki lho. Seneng nek ndelok apa? Tadi kepeli semene gedene kok ya. Matur suwun. Nggih. Habis ini dari Pak Gianto nyuwun cidra. Cidra 1 nggih. Oke. Siap. Syukur bisa nyawa. Aku nang desa. Langsung sidro menika Mbak Fitri monggo. Nggih. Kalian Mbak Epi nggih berdua duel. Nggih.